Iki jam 2 bolo. Aku ora duwe lumut. Makane mau jare anak-anakku do kumpul dadi aku ora iso lunga bolo. Do teko. Lah iki wis do bali to. Aku langsung salat bablas budal mancing. Modale wong ora enek lumut dadine ya pelet karo cacing bolo. Wis ben golek-golek serinding ya. Kene iki spote kene iki. Spote kene iki ngrata kene iki elok banget ning kene iki nek nggo tingkring elok banget apa neh kidul kono kae ya apik. Kono kae jero biasane. Saiki nyoba kono ya, nyoba kono kidul. Nek sing pase iki pas sing sepeda lho motor langsung kene iki jane. Tapi biasane kan sing haup kan kidul kono kae. Lah kidul kono kae biasane sok haup. Biasane nek peletan tombro bolo. Aku wis 6 sasi ya, 6 sasi ora sobo kene. Lah iki munjulalah ora entuk lumut. Ya wis. Anane pelet karo cacing ya sabone kene mbok menawa mengko tombrone madang. Nah, biasane kene iki tombro tok bolo kene iki. Piye Mas? Kene iki cetek kok. Kuwi jero ya. Ya lumayan sih. Kowe nggo pelet apa cacing? Cacing. Kalih pelet ngene. Pelet ora gelem mangan. Sing jero kene iki kok. Kene iki ya. Kene iki apa kulon kono kae kok nggon karambak lho. Kono kae bolo ya njajal kono ya kulon ya. Ya mbok menawa spotnya jos banget bro ini. Indah banget bro ini spotnya. Terus iki jane wis jero kene iki. Ngarepanku iki jero, tandek karambak iki jero. Jane yo ngaset ke kulon kono kae jane. Kono kae ya jero kono kae. Lah kan jajal kene iki. Kene iki ya. Mbok menawa tombrone madang wedine ra madang ya ora apa-apa. Golek-golek serinding. Aku umpane pelet bolo. Umpane pelet. Jane ya nggo cacing tapi urung kepasang sik. Iki arep fokus pelet sik bolo iki. Kang biasane kene iki nggon tombro kok masalah iki. Sabar bolo. Sabar sik karo ngopi-ngopi sik. Ngopi udut. Kok dipangan bolo kae. Sing mangan buah apa, mbuh serinting, buah apa, tapi sing jelas ki wak iki mulai mangan. Tuk lho. Mbuh serinting, mbuh tombro sing penting wake mangan pisan wis. Wis ana tondo-tondo. Muga-muga ya ana tombrone ya.
Wis iki sawen-wen bolo iki. Ora madang blas apa meneh kok tombro srinting ora madang iki. Wis ora betahi sing jelas iki. Ki umpane wis neko-neko bolo ya pelet ya nganggo terus sating ya nganggo. Srinting ora gelem mangan. Wis blas iki. Tak tunggu sawen-wen lho. Ki ora mangan blas bolo. Oke bolo. Oke bolo, hari ini di Ngeroto gablek. Tak tes sekarang jam loro ngasih setengah 4 berarti karo tengah jam toh. Serinting ora ono. Nek sing potensi tombro kan biasanya ning kono kuwi sing aku linggih kono kuwi bolo. Sandi iki lho kene iki. Kidul ki potensi tombro sebenarnya. Cuma kan nek tombro mangane biasanya kan iki rada surut sithik. Ning untuk musim ini tak kira rasa surut. Masalah iki wis mulai udan meneh, kok banyune munggah neh bolo. Sing jelas Ngeroto tombrone ilang. Tak jajal nganggo pelet akrab terus pelet apa kuwi sing kongen supri wingi kuwi lali aku deje apa-apa kuwi. Kuwi ora nyangkol sama sekali. Wis ngono bolo ya. Pokoknya wis tak info masalah spot. Neng beritanya untuk hari ini memang berita tidak bagus. Wis ngono ae. Pokoknya seandainya ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Seandainya kurang puas dengan konten saya, paling tidak saya sudah ngasih info yang akurat. Wis ngono ae. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberi umur panjang, dan selalu dilimpahkan rezekinya. Oke, sampai di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di lain kesempatan.